Jeritmu sak pola-polamu orang entek. Ketika itu sudah dikendaki oleh Tuhan, oleh Allah, orang entek. Orang kuase. Terus yang aku ngumbar hawa nafsu. nah, nek gur ngumbar hawa nafsu kesenangan, munggah-munggah. Amarku kasih enak saking bantere aku sinau yuk aku kesana lengkeng gawe sak kabeh sabun ampun pokok dolanane ternyata akeh pancen muridku baju las